Periban Bluluk Lamongan nggih. Pak Pri, wonten Juruk Bluluk Lamongan dalu. Jadi Juruk hadir. Pak Sihar, wonten Gedung Lele, Gedung Adu Bojonegoro. Sebenarnya paling Pak Sihar, wonten Gedung Lele, Gedung Adu Bojonegoro, Gedung dalu. Gembir Sadiun. Saben ketemu sliramu Kenapa Dik? Tetek iki anane bangsa harangu Ngapusi rasa tresno kang tak adem sarwa mikir hati tak bisa kaya ra bisa loncati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko bungkasane temahan loro tresno nono najan ada yen kadolo nanging daket sajroning atiku. oh iya Nanjang tresno iki Dik. iya mas Wis kinodra sadermi lampahi pulau sawah sapa ngendut beh Allah datang wong atiku wis kapilut saipun bunga rasaku lamun bisa cecaketan sliramu gendong cah ayu jenengmu sapa paiten mas pinae sliramu dawara sembadra lilan nono aku ngemis tresno wong ayu apa muda leganono nami kula mas jawab ya nduk mesti kolaran diri saejo sampun tanggung piye ditinggal wong lanang tobat kula niki sik rondo
nek bengi jarang diladeni. Aduh dik Nanging kowe yo rada gantongan. Aku sabar barbar ngenteni lirane pegatan. tresno mas Arbos tau iki kulino tambah suwe mas aku kok tambah tresno suwi yo disita karo negara. Kenapa dik kono longso? Lagi seminggu nek 3 wulan disita negara. yen pengira bisa turu Paling iki cutik kok jaba. aku dasar kelingan sliramu Bujuk tenan ah bujuk aduh mas ngeciwani lahir batin tresnaku kang suci iki temen iki jelas iki tenan iki. tresna tulus jroning ati babarang tumekaning pati Yen kowe ora percaya yo bedelan atiku saja none dodo aku sumpah gak suloyo wati bendune kang maha kuwasa. aduh kang mas kang tresnanku maaja sliramu nyiksa batin Kudu tak tangisi aku lagi lagi. aku tanasa setya suhu Ya wis, ayo balenan. Ayo balenan ya Dik ya. sumanding Ya, sliramu ayo balenan. Aja padha bosasno lho ning balenan ya.